Miyos kakung, titikane ana salah. Ora usah nangis, didek ke hatimu. Miyos. Sareng panjenengan menika nyakalan Kang Putra semene kok kaget wonten napa sih? Kumbini. Nggih. Pindho sinamber gelap. Kaget bareng aku ngerti Pak Suryanipun Jabang sing dilairake kelawan adaning lho. Pak Suryanipun napa sih? Coba sawangen dhewe iku Kumbini. Jenengan iku lho ya. Mesti wae yo bagus. Lah, aduh, tobat dewa. Bisa kono bayi kok terus bayine mboten duwe ndas. Wae. Iya, ya. Kula niku mboten nginten lho nggih. Monggo panjenengan niku nggih bagus. Ibune ya ayu. Lho, duweni turun bae kok cacat selandune Pak. Menawi diajeng adane kok mboten niku. Mboten sedeng kalih kula sanes monggo ten lek putra panjenengan niku kawujudan ngaten lho suwun. Dadi diajeng Kumbini andar beni panggarbo. Lamun ku adane ngrungkae selingkuh. Ya cetha menawi mboten selingkuh mboten kados ngaten menika selingkuh. Ayo lho. Bener ature kadanmu Kumbini. Lamun kowe tumindak selingkuh merang Trisno lawan kakung liya. Yen kowe ra tumindak sedeng kowe ra tumindak selingkuh. Dene apa ana kedadian lairing Ponang Jabang? Pak Suryane Allah sing kaya ngono adane. Kudune kowe iki matur ngono diajeng adane ro. Sing atase bocah desa diangkat derajatmu dadi garwa Prameswari. Lho, jebul kok malah pirang-pirang karo Kang Sino mbok tinggal selingkuh karo bocah lanang endi? Dara. Apa? Dora. Sadurunge kowe tumindak iki kudune kok pikir luwih dhisik. Aja jengke asru tumindakmu sing kaya ngono. Coba. Kowe ndak boyong ning Katun Tanjung Anom. Ndak unggahke derajatmu. Kapur tak lunggahke gambar Kaprana Suwaren. Sing kudune kowe iki bisa kanggo temu patuladan. Mergo kowe iki bubuning kawula ning Tanjung Anom. Ora bisa ngangkat marang derajat Kaporo. Ki wis gawirang marang Putakan. Ayo bae ra usah selah jenengan dadi. Saiki nanti dadak selah. ngaku sapa wong lanang sing wis wani car Mas lawan kowe. Yen kowe gelem bloko, kowe gelem jujur. Gedhe pangapuran lawan kowe. Ye. Wis iki. Jenengan kok
wani-wani nyekseni kawan bendaramu. Jangan wong temenjak selingkuh. Jangan maling. Iki golek renane sing nggoni. Padahal kowe gak punya. Apa? Kula niku mlek terus dorong, tunggone dorong putih terus dorong, kula mboten nate. Hei. Titane kowe. Lho kene ra iku ora-ora, kok pajane mulai geleng-geleng. Kowe iku sapa nek tanjungan kowe gak tiba. Tiba nang kene titen ana kowe kene saji. Gayam, wong. Sepisan maneh. Pun kakang nyuwun lawan adaling. Yen kowe gelem ngakoni gedhe pangapura. Oh. Dadi kowe kudu. Kowe iki keputupi marang tumindakmu Knesta. Yo ora apa-apa. Ora apa-apa. Ana penak ana rekoso kowe dhewe sing nyangga. Ning ngertenono. Mergo kowe iki wis luput. Kowe wis rak tatanan ning Katon Tanjungan. Najan kowe iki garwa, ning ora bedane kaya kawula kae. Kawula sing luput kudu nampa pidana. Lha kok sapa kowe? Jerengen gobok. Ora ana buku saking kang adane nang Tanjungan. Minggat kowe. Ayo minggat. Jenengan mboten sisah kuatos sinasa diajeng adanipun sampun mboten mapan wonten Tanjungan. Taksih terus wonten kula sih. Diajeng pundi? Nggih. Pun kakang jaluk pangapura. Jebul krenu. Nalika semono pun kakang mung kapilut pengdahe. Pasuryane adaning satemah. Pun kakang lorot palungguane diajeng kumbini. Dampar Kapranus marang ndak paringake kawan adaning jebul malah tumindake kowe ngono. Saiki lho. Kados pundi suwun? Perkara lungane adaning rumsa Katon Tanjungan. Kumlahe dampar Kapranus marang iki dina. Kendak angkat menungko dadi garwa Pranus marang meneh ora liya diajeng kumbini. Kabeh iki mau wis dadi panggadane diajeng kumbini. Oh, ngaten nggih. Ning aja durung seneng atimu. Mungkin menapa sih, Bu? Ana kepentingan becik ketitik kae Allah bakal ketemu. Wong utang kudu balekake, wong milih kudu balekake, wong utang kudu nyaur. Becik ketitik Allah bakal ketara kumbini. Bisa nyingkirake adane rumsa Tanjungan. Tak rewes tenan. Aku ya ana kabeh lan kok piye dhewe. Kula nggih kasih utuh mangga. Sang-sanganipun kula ical kanggo.
ayo lho ya. Ayo diajeng, balik diajeng. Ayo nonton kamu. Ya wis sampe ra gelem balik. Malang coba wae sing nemokno cancangan umpama wedok pek dulur umpama lanang pek bojo. Oke aku sih ya. Oke ta ya. Ini ya cocok. Kebenaran sing aku. Dek, ada kaget ya. Amel apa iku? Aku? Ala bukain lho. Aja nang kene lho. Buka iki. Mau. Banter iki. Sarung le. Aku gak mau pakai apa. Dek. Apa wujudnya tantangan ini ki? Duh, malah. Iki? Iya bener kuwi gawarene gawarene. Donmu. Aku nyemek kok. Ya gawarene ta. Ngote. Ana apa? Aku yo nake janji no. Janji. Iya. Janjine piye mau? Jenemo upama wedok pek dulur. Lah aku nanang yo pek bojo no. Pek bojo. Iya. Sampe aku. Oga, ngene iki jumlah karo rinso apik-apik. Ya wis gawarene gawarene. Tenane. Yakin? Yakin. Tampane, Dek. Aku ambung. Aduh. Ya durung kenal ta. Dano. Jenengmu sapa? Aku. Dia mau di sini. Tadi ini nganti jawab apa Kendel? Aku Joko Kendel, Dek. Joko Kendel, ya wis Joko Kendel. Iya. Panteni ngamar aku ning Medang Kawurian ya. Nono. Iya, Iya, dadah sayang. Modal iki. Leon Joko kan. Mas Joko. Iki lho, iki. Koprek. Napa nih? Lupamu ngapi? Galek, ganteng. Kowe tobek. Tobek piye? Tobeke kowe ganteng-ganteng aku elek. Bejone tiba aku. Dadi iso. Delok kas del arep lagi. Piye? Sedelok engkas. Joko Kendil arep labi. Iya. Karo
Dir? Menungso. Lah sing ngomong sapa? Jeneng ah? Jenenge sapa? Takut kae lho, takut kuwi kae. Jenenge sapa, Bu? Lho iki arep rabi. Kok ora ngerti jenenge? Titikane jenenge apal titikane. Apa? Mau ngomongnya piye? Kowe upama jeneng aku, aja ning kene nembung karo wong tuaku. Ana lho matu medang kamulyan. Medang iki bluro lho. Ah. Ngono lho. Yo bener medang kono. Ning iki medang ketoprak medang kakak. Kamulyan. Kamulyan. Cecek lho yo nek wis Kono iki medang kamulan yo ngono yo. Ana kono medang kamulan. kono medang kamulyan, kamulyan. Kamulan. Iki kamulyan. So. Iku apa gas. So. Kok ora dimentai terus iki lho. Dadi ngene kok nyambukan. Ayo. Terus piye terus. Nek kowe Nek kowe arep rabi tenan, Yo, aja bingung. piye? Mergo kowe wis umur, Umur. mulai. Mulai. Ada simplok. Lah kandhane piye? Ndak, Kok Kok kendel.